lingan. Terbeti ngapa ya? Nggak sering ngomong buat film ya. Pintel iki mesti sih. Gurik bedi-bedi. Ini mesti. Ono dah. Sok ini. Two hours later. Weh, Fit, lagi ngapa weh? Weh, sakrik. Kok ngendi weh, Krek? Sono pengen Mbak Wiji mau tuku pakan. Oh, Mbak Wiji tuku pakan? Pakan uang maksudnya. Kilo permen. Wah. Oh, alah, sakrik jan. Lah weh, ditakoni malah takon genti. Kowe iki lagi ngapa malan? Lagi golek pelem ki lho. Mau rak entuk-entuk. Oh, golek pelem to. Saiki sasi apa? Arek wis usum pelem iki. September. Apa September iki wis usum pelem? Weh, larane uwahe blas ngono. Weh, ra ketok wae blas ono. Piye to weh? Ra beres. Kowe kuwi sing ora beres. Nek enaknya terus tak goleki kat mau. Wah, iki urung ngusum pelem lho, Bet. Piye to iki? Lah nek enak aku ora wis mudhun kat mau, genah iki goleki barang lho ora enek. Gelau. Wis ngali kok, ora patah ngewaki wong kene kat mau menek ora entuk-entuk e. Woi, ngapa kuwi? Pian. Waduh. Kesoean. Ora. Kowe yo ngawur, Bet. Lah piye to, Krek? Nung dadak nyolong pelem bereng kok yo. Ngawur. Ayo wis nembung urung, Bet? Aku mau nembung ki ora enek wonge. Lah kepiye ora nek wong iki urung nembung ra beres kuwi. Nang lagi kepengin tenan kok. Kayak piye meneh? Apa-apa ki to enek usume, Bet. Dadi pelem tak goleki apa kemane ora usume ora bakal enek. Mbok arek nganti sengkleh. Ngono to, Krek. Lah ya iya kepiye? Ya wis nek ngono, Krek. Woi. Mulih, Krek. Lu. Nabrak tenan nih. And action. Go back to problem. Go back to problem. Go back to problem, coy. Apa kuwi? Asik, Bro. Apa kabar, Bro? Lu penekan. Pak Iman pergi ke pasar. Sama lagi coy. Tiga action. Oh, alah sakrik. Sekti.
action. Beh, iki ulang langsung film. Belum. Video Ora, gimana koyo ini ra iso lho. Ora medune iso ora kowe. Medune share. Nek sing duwe teko ayo piye. Anjlok. Medun biasa wae. Gandul kono lho, gandul kono. Nah, wis ngono ya engko ya. Engko iki ono di video ndang muduno. Mudune. Gerak Latihan. Awas, awas. Dah sip, sip. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum.